Jai ponte Mas. Jogeti Mas Gareng. Asik-asik. Ayo ya yo. Aku ora lali. Semangat. Luar biasa. Iya. Harape pringgo dari Oh, enak lan. Nom-noman kabeh kudu semangat, Mas. Nom-noman kabeh kudu semangat. Ayo Semangat. Semangat ya. oke semangat. Syukur bisa. Syukur syukur. Syukur bisa. Gunung desa. Ya yo ya yo. Matur sembah nuwun Mbak Eka. Mas Gareng. Nggih warga ageng wonten ing dusun Mendongan mriki wah tansah budaya sanget Mas. Boten ning lagu-lagu langgam, sragenan ning tayub nggih remen. Piye mendongan? Nggih. Kaya nggonmu Purwodadi. Kaya Purwodadi. Purwodadi ki lak sentere tayub to Mas kesenian. Tayuban. Ujug-ujere iki lak ya Purwodadi. Terus ragen kene Mbak Eka ya ana Leres, tayub. leres. Oh, mula iki ana presidenku saka Purwodadi Mas. Oh iya sinten? Heeh. Kon tayub sik. Wah sinten iki? Mbak Naila. Walah adikku wedok no Naila. Sing Adimu ndi? tenan pura kok. Sing ndi? Naila pojokan dhewe kae adikku wedok. Oh, kayak adimu wedok. Mm-mm. Adine ayune kaya ngono ki. Kae adipe Oh, adipe. sampe tak entukno hastu. Oh, dikekno hasil. Yo kae tak entukno hastu. Lapor ke Hastu. Lho lah hastu ki adikku. Iya ngerti aku nek Lah, Hastu. iya. Arep mbok entuk ke Hastu. Heeh. Pamrian sok nek aku dolan ngene hastuan iso tilik karo Naila. Ya engko didangu. Ayo disepoti Mbak Naila maju ngancani Ini nak. Mbak Ika karo Mas Gareng. Ayo. Yo Dek, yo. Dalang Endi Sanggar Seni Pringgon Tani. Suwe rangku spot iki yo wisan kok. Wis suwe ora ning TVRI yo. Wis entek kontrake. Ya nak nganggo mikunya ya. Iki ono ta kono? Kene Kene, nggo kene. Mas Jajak. Ini nak aku haji. Lah haji nek guyu ya. Ajri apa tak pek dhewe aji. Gak sida. Piye to? Cah Kowe saiki karo ayu-ayu kok. Mbak Yu ke kurang apa? Menik-menik cantik, lecir Cantik. kuning kaya ngono kok isih ngilirik wanita. Ngece kowe. Piye to? Bojoku yo barakne yo dure padha kowe. Bareng-bareng anak pindho awake bedah, ora gelem sesar malah bojol rono anake bobot 4 kilo. Lah bareng mlaku ngene saiki. Wis bayangno jajal. Gedene semene bareng anak mlaku ngene saiki. Dasare bojone Mas Gareng bareng lahir kene ya Mas ya. Alhamdulillah pun